أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما نافعا ووفقني عملا صالحا يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان عدفت يا جيرة العالمين يا أهل الجود والكرم يا أهل الجود والكرم ناويتي إنسان lara syairan kelawan muji kang paring rahmat lan kenikmatan rina wengine tanpa pitungan rina wengine tanpa pitungan duh bala kanca priya wanita aja mung ngaji berpintar dongeng nulis lan maca tembe mburine bakal sangsara tembe mburine bakal sangsara akeh kang apal Quran hadis seneng ngafirke marabiyani kafire dewe dak digateke yen isih kotor ati akale yen isih kotor ati akali gampang kabujuk nafsu angkara ing pepaese kebiare donya iri lan meri sukiye tangga mula atine peteng lan nista mula ati peteng lan nista ayo sedulur jong lale ake wajib ngaji sak pranatane lupin dalake iman tauhite bagus sesangu mulia matine bagus sesangu mulia matine kang
aran soleh bagus atine krana mapan mune laku torekot lan ma'rifate uga hakekot manjing rasane uga hakekot manjing rasane Al-Qur'an Qadim wahyu minul ya tanpa tinulis iku ajangan guru waskita tentan cepake ing jero dodo tentan cepake ing jero dodo kumantil ati lan pikiran merasu ing badan Rasul dadi pedoman minangka dalan manjinge iman minangka dalan manjinge iman lawan Allah Kang Maha Suci Kudu Rangkulan Rinalan Wai Titirakati Tiriyadai Lan suluk jangan dilali zikir lan suluk lali uripe ayem rumangsa aman dununge rasa tanda yen iman sabar narimo najan pas-pasan kabeh tinakdir saking pangeran kabeh tinakdir saking pangeran lawan kanca dulur lan tangga kang padha rukun iku sunnae rasul kang mulya Nabi Muhammad panutan kita Nabi Muhammad panutan kita Hayang lakoni sekabehane Allah kang bakal ngangkat derajate nanging mulya makom derajate ananging mulya makom derajate palastra ing bungkas
asane ora kesasar roh lamsuk ne dan kadang Allah suarga manggone utuh mayite uga ulase utuh uga ulase ya Rasulullah salamun alaik ya rafi asha ni wa daraji atfata ya jiratal alami ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi karami Al-Fatiha. Hadanallahu wa iyyakum wa 'afa minkum wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.